ya. La ilaha illallah. Nembe satar kita. Satar do wong edan. Sawah durung pati duwe. Aduh, Masya Allah. Tolian gawa lamun wabandos duwe sawah maksud oli sampean ngabulan ning kula. Iya ya no. Sampean lamun duwe bebek maksud oli ngabulan ning kula. Paling ingu bebek. Dadi kun ma ayalan no. Lamun kita kedupai ning Kanjeng Ramanin no. Terus ning tuku apa Jol? Kita mau tuku bebek. Kita mau tuku sawah. Barengan kejadian mungkin. Aduh, manusia bener dos. Beli kena menghayal, beli kena sok. Artinya ini pikiran sing ora karu-karuan. Akibat kok katana setan sing ngerasup timbulnya garap karo batur garap karo bulat bentrok. Ya Allah, wa penjol wa pandos. Madaran cuma ayalan be sampai ribut kayang konon ya wa. Gusti ayo jare dek makula ku melu mikiraken yen kakange sampean gar dikawinakeun. Nah, sampean kan kudu ngerti dalam maning yayu garepan kawinan. Tentu garep ninggalaken kula-kulaan, Mbak. Wah, ki majolena. Ana seneng kurang bungae sih, Mak. Loh, sing mantep jadi seneng? Ya seneng yayu dalam maning rumah tangga arep menempuh hidup baru. Kurang bungane toli kulane ditinggal, Mak. Wis kin majolena. Enak. Karo senok bae ki. Karena luruh hiburan ora oleh pepadane kakange kawinan ya yayu adine bae sing sok pada nyumbang suara nyanyi. Hari sampean mau ditugasaken apa, Pak? Masar pun mah Wis oli durung pasarane. Ya macam-macam mau di pasaran sing mantap dari pikiran luru tangga penoli yang kemidi luru tanggapane beluli no sandiwarane ora oli ta, Mak. yang dinane usana yo sana sungguh ibu sejen cak menek priwen ben bokat majikan di pengantenaken ya ya otomatis bagian priwen-priwen gak anak sambutan ya bagian sira sifatnya bujang penjol sifatnya bujang bandos kira-kira tampil beda bisa Ayo bruk latihan dingin, Pak. Ayo latihan kira-kira bisa nembang karo gamelan dicoba dingin aja priwen suarane bocah wadon bae pepadane kakange ningkah perkawinan sing sok nyambut karo undangan adine kok dikit wa bandos wa penjol cangwarana senok sing mau ki raine merengut bar ditinggal ning yayune je, Pak. Jang sampean kan minangka bagianan sampean minangka pawongan kan sampean minangka wong tua kelorone wong tua angkate coba diwarai, Pak. Senok mah sampai beli kelemangan kun, Pak. Aja mikiri kakak Bruk nok ngomong nok senok masih cilik nempuh pendidikan sekolah SD SMP sampai tekang SMA kula ngenes paman yayu arep ninggalaken kula sapa sing arep ngurusaken kula nok aja putus harapan sebab sing lanjutaken ki senok asal senoke tekade sing bener tekade aja mancra-menclek bener jare wa penjol nok aja digawe putus asa yayu masih ning kene sampean mah ya belajar nembang ayo nok ayo berhubung bari ngitung-ngitung nyumbang suara kanggo kenang-kenangan supaya yayune anu ya, Pak ya. Kanggo minangka kenang-kenangane kula nih yayu sing garepan kawinan. Sok. Ayo bari ngormati wong tuku kabeh aja sampai pada lamunan. Yo. Balung jagung wa gawe putek pening pikiran. Rasa senang rasa bunga dirine pribadine Dewi Asih yuk kaya beli tahan rasane sayang masih jadi siji
bapak